Halo, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sopo iki, Cuk? Aku yo, Suro. Jan, Cuk, Suro. Sik urip ae ta awak peno. Ngene yo, aku saiki lagi loro. Winginane pas aku dolen ngelangi untuk Kali Brantas, moro-moro dadaku iki lho rasane sesek banget. Sawise tak priksakno, jare doktere insangku iki klebon lumpur. Lah terus, Cuk? Yo, jarene doktere sih, aku kudu dioperasi. Ada operasi ini ku butuh duit akeh pisan. Lah tekan dia aku oleh duite. Piro sih biayai? Yo, piro sih yo. Paling yo sekitar. Wes, gak usah isin-isin. Ngomong aja tacuk. Yo, gak akeh-akeh nemen sih. Cuma sekitar 500 juta lah. Lah aku dewe yo bingung kate golek silian nang di mana. Awe penuh no ta 500 juta. Eyalah, mek 500 juta ta. Kecil, cuk. Temenan, ayo. Kon iku dikandani gak percaya, cuk. Wis, rekeningmu piro nomere? Mene tak transfer, cuk. Aja guyon ta, yo. Serius, po. Kon kira aku guyon ta, cuk. Iya, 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 percaya wis. Iki lho nomere. Catetan yo. Yo, wis, mari tak catet, cuk. Mene langsung ae jupuk ndok, Bang. Ya wis lek ngono, tapi aku gak janji iso balekno cepet lho. Raimu cuk, ngono ae kok pikir sih? Kon iku wis tak anggap sedulur dhewe. Pek-peken lho gak popo cuk. Tapi kapan-kapan yo doleno cuk. Yo yo yo, wis yo sepurane. Assalamualaikum. Ya wis tak enteni cuk. Waalaikumsalam. Melo aku, Ce. Santai deh aku nang burimu. Jancuk, cek cepet tuh filmnya. Setelan mana, po?